Jih, kita kalian teman jomblo Bapak Rena sing di BBRT Kampak Modo Lamongan ya. Sing siapa Rena mat nonton. Ya dek, tawaki was teko seger paling yang apa lungguh madhep karo sila centak tiadep dhewe dhewe ya to wae diombe bebarengan wae padha dipangan kita ambule pancen nyata yen pinuju ngembe tawak guyune lakak akeh mareme sanak nanging aja lali karo keluargane kalau dek tuae wis teko cuma panunggo madhep karo sila cacake didop dhewe-dhewe yen tuae diombe barengan wae padha dipangan iki ambule pancen nyata pinuju ngombe tawak guyune lakak-lakak agawe marme sanak nanging ojo lali marang keluargane.
Jek, gede mereka kalau katur baju nembah bu. Kamu kawasan derada. Gedung mereka lamongan guys, daya nih bon ya. Grup Budani. Oke, utine saka derada. Babu, utine Dani, utine saka sugi Ibu Edani. Sing duwe derada gedung mereka. Selamat menonton live streaming ya Bu Dani. Sehat selalu Mbak Bu. Utine saka matur nuwun. Simpang Lima Ria lapangan panca sila Semarang ngomandang pranyata serbaguna suasana rame rakyat gede atine ing Jawa Tengah was asrepe kambangun jero kutha tekan desa ngatesa saben dina winaya simpang lima wiguna upacara kepenuhan umum simpang lima ria ing kutha Samarang. Simpang Lima Ria lapangan panca silang Semarang kumandang pranyata serbaguna swasana rame rakyat gede atine ing Jawa Tengah wasrekep ambangun jrone kutha tekan desa ngadesa saben dina minulya simpang lima miguna upacara keperluan umum simpang lima ria kutha Semarang. Aku patenono wae Mas saiki Jose tak kalian pisah karo kok apa paribasa kok lo panasan enggak sih tresnamu jebol etok-etokan ala kadir telangana aku iki moi aja nganti aku mau jati walasana awak iki ambumu ki aku pengen kumpul dadi siji. Lagu piye? Oh, ya ganti cakak ayo. kok nangis tenan Wes atimu gak ngomong suwi saja wis kadung kok. tanpa dosa Lah kae dosane kowe ninggal aku wala kadur-dur. baleno Ambumu dur. balene
Nah, bumun ora teno. ngagema ngaliyaliku pamriye aja mali karo aku najan kula mboten melu besuke ilingono lelatiku lamun ambane saloko emane amang tansah damel juwa niki abane kencana pamrih tansah panggilan prakarja Yen nganti ilang mripate jarene namae Roberto Yen nganti tinggo wong siji besoke mos mongso padha Ah, oh. Liler. Pilihanku mripat biru pamriye mresuresnya ingkang warni yen tak kondisi atiku besoke merasana ali-ali Angklung tembang angan. Nggih, latar panjenengan Mas Sumantri kang wonten kawasan Gresik. Selamat siang, selamat menonton. Mas Omek kang wonten negeri Johor juga betul lupa ketinggalan Mas Antoro kang wonten negeri Johor, Malaysia. Selamat menonton dan live streaming. Pak Rena yang wonten dalam kampak modo ki Pak Ita Darman, Mbah Bayang Tomo. Selamat siang, selamat menonton lewat live streaming.
dak sumangkelong aras rotang rampak logo lalaku onde para iyangan ono pak sundahan apa rongkang gendeng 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 kita gendeng jauh angklung sundong parai yang pancen sliramu wis ora krasa liwatan bakangan aku titip sayang tresno kumring sliramu ora bisa ilang apa lali apa pancen wis entuk ganti ya Dik wis oleh ganti satenane aku mau tansah setya nganteni ngenteni balimu menta manis semu lewat tembang kangen Cukur walik ya, kan? Cukur walik ya. Reyok iki kudu jungger walik.
walik kok. Gak Oke. jungkir walik ya gak oleh kok. Takon jungkir walik kok. Geleyongan tertek kuningan. Geleyongan tertek kuningan. Tertek kuningane tabuhane anu Samboyong no karepe. Tertek kuningan tabuhan semuanya. Oke, sebenarnya balik latar panjenenganipun kadang golek wonten Kapak Modo Pak Rena. Sing duwe Kapak Modo selamat siang. Ingkang lagi wonten Romulo Sukronai. Selamat siang semuanya. Terima kasih.
kaget ati semu ora percaya tekan omah undangan kono meja sesuk-esuk mas Ya piye ne para krama terima kasih bakal setro piye citra ing janji kok atiku lara tak gawa mati Triper dua-dua Gawon Taiwan nggih salam saking Bangli Taiwan